yen kuwi sak pengandung karo dulurmu kuwi. Mula arep dikaya ngapa? Prayoga pancen yo kudu kaya mengkono. Paribasan ana daharan padha didahar. Ora ana padha golek sing baku atine ki ayem tentrem mengko rak mahanani tumrap uripmu. Nggih wa. Lugunipun kados mekanten ngendikan ingkang sampun ati kula tampi saking para pepunden kula. Iya. Pancen sing luwih dene apik ki kaya ngono kuwi sok midhangetna pemarah pepaler saka wong tuanira. Wis ta ora kaya wong ki nek rukun. Ora kaya wong kuwi nek manunggal, waton lair batine kuwi padha mengko lak ngrasakne mulya. Nggih. Paribasan arep jotosono nek karo wong liya. Nek karo dulurmu kuwi aja. Wis gandengen terus dulurmu kuwi. Mesakno nek plonga-plongu. Mesakno nek ketok kaya ora ana apa-apa ngono. Adol welas. Nggih. Wis tak tampa gawe legane atiku ora liwat ya pengestuku wae tampan ana ya Gatotkaca. Den kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten mestaka saengga jimat kawula nuwun. Ndara Antaraja rak ya padha bagya ta sarawuhmu. Nggih. Wa awit berkah pangestu paduka Siwa niskala nir ing sambikala sowan kula sumung keping pangabekti kula mawan dukunjuk wa ya wis ndak tampa mengkono ndadekake padhanging atiku piye kahananing jangkar bumi. Oh nggih kawontenan ingkang wonten jangkar bumi kemanunggalaning para kawula wangsa tartamtu sae tur ngagem sanget. Nggih namung elok ing kawontenan ing rikalenggan mangke wonten ingkang condong mewah wonten ingkang boten condong rumajeng kalian karep kula saengga nimbulaken daredah tumrap wonten jangkar bumi ingkang sepalih condong kalian kula dene ingkang sepalih malih mboten condong kalih karep kula. Urip niku nggih kaya ngoten niku. Kuwi jenenge wong urip. Ning nek dilaras kuwi ora mung jangkar bumi wae. Malah negara Ngamarata kuwi pangarsa ki kaya ora ning ngajine. Dikono-kono diunek-unekke. Digoblok-goblokke. Pancen wong urip kuwi antarane seneng karo ora seneng. Nek seneng ora kurang akeh ling alembono, nek ora seneng arep dipulasa kaya prada binabar penacate entek amek kurang golek. Wong jenenge ora seneng. Inggih. Ning paton kabeh kuwi mau dijarke, dasare ya dimirengke. Ning aja tumindak apa-apa nggih Antaraja. Sabab negara iki winates dening hukum, mongko negara hukum kuwi sapa tumindak luput bakal dipidana. Ingkang merwat kelawan dosa lupute kuwi mau. Inggih. Luwih-luwih kowe kuwi pinangka jejere Sinoman. Urip ki sejatine ngene. Mung tumiba manyar wae kok amprih. Kahanan iki ora rusuh, kahanan iki ora geger, kuwi kuncine mung siji. Waton kowe pinter ngatur karo keluargamu, aku pinter ngatur karawan keluargaku, mengko lak ora ana perkara apa-apa. Sing dadekke perkara kuwi lak ya ing antarane penemu sing beda kuwi mau. Pancen yo jenenge menungsa.
Wong ki angger 100 penemune ya ana 100, wong ki nek 50 penemune ya ana 50. Wong kok 10 penemune ya ana 10. Yoga yang atase wong 8 penemune beda. Ngegong ki direwangi. Megeng napas. Ngono ya isih ana sing muni, ngegong kok goblok. Mongko sejatine kabeh kuwi mau jiwane ya mung siji, ngesti marang budaya. Waton kabeh kuwi mau ora cacat cinacat, catur cinatur, wis ta uripmu kuwi mengko ora tentrem. Apa ta urip ki sing digoleki? Urip ki sing digoleki mung tentrem. Nek wong urip ki butuhe sak pirang-pirang. Ngono? Wong urip ki duwe siji pengen duwe loro pengen duwe telu kok. Kuwi nek wong urip. Mergo watak sipate iki sarwa kurang. Ning nek urip kuwi sing digoleki ming langgeng, mongko eneke langgeng nek aku karo kowe kuwi wis kelakon ditimbali bali ngayunaning Gusti manggone ning ngarep kuwi. Aku wis langgeng, wis ora butuh apa-apa. Nggih. Mula sampeyan niku sing pinter, le ngonceki ten urip niki sing pinter. Wong niki mayar mawon kok angger dibalekke ten awake dhewe, balik diri niki mengki aman semu barangi. Sampeyan ora kepengin dicacat aja nyacat. Nek ora kepengin digawe lara aja gawe lara. Nek ora kepengin susah ya aja gawe susah. Ha niku Pak Mpun. Dibalekke ten awake dheweke kaya ngapa to awake dhewe nek ngrasake susah ki kaya ngono kae. Sampeyan lek urung tau to ngrasake duweni butuh ora usah akeh-akeh beras sak kilo ngono wae. Mongko selak digodhog larae ning apa-apa golek utangan angel, rasamu piye? Nek sing kaya ngoten niku wau kula sampean niku iso munggah ngedukke. Oh nek ngono kae susah. Aku ya tau ngrasake susah. Njur tulung tinulungan neng kono kuwi mau bisa madangke sesami. Gusti iki nyuwune meng kuwi. Kowe iki ngerti ya kelawan sapadha Gustimu ki ora pengen mbok sembah-sembah ki ora. Ning kowe kuwi ngerti ya kelawan sapepadha. Aja ngalap menang, aja dupeh kowe kuwi bisa, njur ora gelem ngerteni kelawan sapadha. Rak niku to? Nggih, Wo. Nggih, Wo. Mula kahanan-kahanan ingkang kaya ngono kuwi mau bisane lega yen to kabeh kuwi mau wis bisa mawas diri balekke ten uripe dhewe. Dikandhanono paribasan nganti ndruwele ucape lambe sak tumang mungkari samerang paribasane nek durung duweni rasa kesadaran mokalamun menungso kuwi bisa mawas diri. Nggih. Wah sanget wae. Loh, niki urip ki ngoten niku. Urip ki kaya ngono kuwi. Ngestakaken dawuh. Iya wong ngestakaken dawuh. Lah, sampeyan dumugi ing papan ngriki niki wau mesti wonten bab-bab ingkang kepengin dirembug karo aku. Ing ngatasé kula iki ming sak trima sak semar, trima sak batur, trima sak pamong, sampeyan percaya karo aku. Lah iki nimbulke rasa kapercayaan kelawan sapadha ki ya angel lho, angel. Wong kok kon percaya karo Semar, mongko Semar kuwi durung genah benere. Niki nggih angel. Mula sampean percaya kalih kula niku mesti sampean niku wis duwe titik ati ten jroning ati sampean niku wis duwe pemikir yen to Semar mesti bisa ngrampungi gawe rak ngoten to. Inggih po.
Nah mongko kula niki nggih padha mawon, padha-padha mate Gusti. Mongko jenenge pamong, sampean ngerti pamong niki nek enek eleke dadi cacatan, nek apik niki dianggap lumrah kuwi pamong. Terus apike niku nggon ndi pilihane nggon ngendi coba. Dalang kok awean karo pengrawite. Niku lho ya jek dicacat. Cetil rokoke metu wae ora ya dicatur. Mergo jenenge urip, ngoten. Sifat watake iki sarwa kurang, sifat watake iki sarwa cacat. Palogon laguning lekas lho kita lino ting gitu kadeng-kadrengan hamong memangon manarahayu Yuwana tan kumolong golong kegolongan ingkang sawise asat kang riwe semeleh kang rasa mangkandha Gus enten apa rawuh sampeyan niku enten apa